Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah. Para lenggah kakung mewah putri kang tansah sinongsong karahayon. Monggo ingkang kaping 9 kita tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kirana ing kalodhangan dalu punika kita taksih kaparingan bagas waras kalis ing sambikala saengga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten laladan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala. Sesepuh pinesepuh ingkang kasepuhaken ingkang tansah nggung mastuti dhateng pepoyane kautaman kinarya tapa palupuning putra wayah ingkang tansah ana ing pamawas ing pitutur kang tansah kinabekten. Bapak Ustadz, Bapak Kiai, Ibu Nyai ingkang rinten kelawan dalu cumaket sumanding kitab wahyunipun Ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri kang tansah kula beteni. Datan kalumpen pangemban ing satriya nagari ingkang dados pandam-pandum ing kalodasih Bapak Lurah sak perangkatipun, Bapak RT, Bapak RW lan sedayanipun ingkang kalodhangan dalu punika maringi palilah kula sapanca saking campur sari jangkepnya Jepara Sekar Gumelar membela yang bayar ingkang dipun sesepuhi dening Roko Mas Ketur Wijanarko mijil saking laladan Cepogo piyambak gumyak suasana wonten kalodhangan dalu punika ngayahi jejiban tinimbalan dulur-dulur kadang-kadang Sutrisno Budaya wonten laladan Desa Cepogo RW 13 adicara ingkang adiluhung nunijih adicara sedekah bumi sedekah bumi ngresiki buminipun mugi-mugi kanthi adicara sapunika RW 13 khususipun dados RW ingkang sejahtera amin Allahumma warganipun sehat walafiat amin Allahumma kathah rejeki amin Allahumma baltatun thayyibatun warobun ghafur amin amin ya robbal alamin. Matur sembah nuwun kunjuk dumateng kadang kulanang RS Audio ugi video syuting Mandiri Studio. Matur sembah nuwun mugi-mugi ngantos paripurnaning adicara. Gumyak swasana wonten kalodhangan dalu punika kasenungguyung dene 5 artis sekaligus. Badhe kula tepangaken setunggal bapak setunggal ingkang kula sebut asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tuju sasana pahargyan.
Angka kaping sepindah ingkang mijil saking laladan Solo 3 wonten diajeng Ayu Damarjati. Sumangga jumeneng wong ayu. Alon-alon Nduk ya. Dipun asta mikipun statusipun taksih perawan ting-ting. Anakmu piro, Nduk? Ora duwe anak ya. Kasusul widodari angka kaping kalih ingkang mijil saking laladan Probolinggo wonten diajeng Maira Damarwulan. Semoga jumeneng wong ayu. Statusipun tasih perawan ting-ting. Yuswanipun nembe 16 tahun. Unjul 2 jam. Kasusul widodari angka kaping 3 wonten diajeng Lia Waroka ingkang mijil saking laladan Kutha Atras Semarang. Semoga jumeneng wong ayu. Sinden penuh talenta. Ya, nyanyi ya iso, nyinden ya iso, ngeduk sumur ya iso ya Nduk. Ing samangke kasinungkuyung dene artis kondangnya Indonesia wonten diajeng Ria Andika juga Ulfa Damayanti ingkang taksih wonten perjalanan lan derek tetepangan kawula pribadi MC sing paling ganteng dhewe sak Indonesia. Duo Seralalala Katin Susanti, salam sayang takkan hilang. Salam rindu takkan layu. Uri Handayani terus karyo tatane bumi kanti uri-uri kabudayan Jawi Sekar Gumelar. Niki wonten Sasono Cepogo RW 13. Ngayahi jejiban nyadong dawuh dulur-dulur sedayanipun ya, Nduk. Nggih. Adicara sedekah bumi. Nah, iki rencana 2 minggu berturut-turut. Semangat ya, Nduk ya. Siap. Ya, ini campur sarine Sekar Gumelar. Jargone piye, Nduk? Membela yang kaya. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar. Solo
Wonten diajeng Lia Waroka, wonten diajeng Maira Damar Wulan, wonten diajeng Ayu Damar Jati, wonten diajeng Riandika Loria, sehat ya? Oke. Wonten diajeng Ulma Damayanti, oke. Ya, sing penting teko aman. Wis ayu-ayu kabeh kok karek milih. Ya. Ndarek tetepangan sedayanipun saking kru Sekar Gumelar Gumyak Swasana. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar. Jargone apa, Nduk? Mobil yang bayar. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar lagi. Asik. Luar biasa.